bariku. Wow, dapat bancaan bubur sumsum. Wah, cocok ki hawane udan-udan entuk bancaan. Mau iku jare to, bancaan apa jar? Bancaan bercairan, guys. Nah, cairan apa? Cairan warisan. Nah, terus do bancaan bubur sumsum gitu. Wah, kayak ngene wis langsung diincipi ya guys ya, bubur sumsumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, gulane wah kayak ngene iki guys, ngeri rek. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, cocok karo hawane. Iki gulane sing ra seneng manis ya dibuang ae. Terima kasih ya tonggoku ya, wis berkah.